Sinten? Bro Indra. Jenengan Mbak Indra nggih. Kelanten pun diyakini nek jenengan Indra. Nah niku lungguh asma sejati. Terus kalau menawi ngartosaken bismillahirrahmanirrahim niku asma sejati jenengan sing moho sing nglairaken welas lan asih. Berkita mriku kelawan nyebut asma. Ya bener. Nah lah niku kula anggap urip. Asmane wong urip kuwi Indra. Nah, Indra iku lah sing nglairno welas lan asih. Niku jenenge asma sejati. Lungguhe manggen ten jasad. Dijenengono apik nek jasate iki gak kuat. Isih cilik balik. Mangke pun boten asma sejati, sing wonten arwah utawa ruwah. Terus putih matuk to, tasik bingung. Ampun, wonten. Ngoten ya. Nah, niki wonten pertanyaan malih. Nyuwun amalan supaya hidup ini ayen tentrem bahagia sampai tua. Lagi amalipun menapa? Yakin, tetep tatak tanggon. Nggih. Tegese terus pundi? Nek awak dhewe urip niki ana sing nguripi. Nah, ngudiya marang urip niku wau. Di pikiran niku aja digawe mikir sing hal-hal sing negatif, digawe sing positif. Baik niku apik napa elek. Intinya harus percaya diri. Percaya diri. Nek nglakoni apik ya niki hasil uripe awak dhewe, nek elek ya memang elek iki lah dalan atau lakon sing kudu dilakoni uripe dhewe. Jadi nah nek amalan niku sing dimaksud mriki amalan donga napa pripun? Amalan donga. Nah nek amalan donga isane napa dongane? Nggih kan Jawa mawon. Nah, lah ngene maksudnya ngeten Jawa niku isane apa ya niku diamalno. Oh, ngoten mawon. Nggih, tapi nek nyuwun tuntunan wonten tuntunanipun. Nggih, cara Jawa niku niki perlu tak medal nggih. Nggih. Tapi dawa. Mboten napa-napa. Nah, nggih. Itu tetep kula ngangge lafaz agama nggih mergi wau mergi bismillah sampun klodar nggih. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Allah iku ya Rasulullah iku kun fayakun. Aku iki menungso bikun kuniru lahu badan awakku kawah diningsun iman kang sejati sira tangiya ingsun pinta marang raganira iman kang suci langgeng tan kena den pedhot ingsun puji pengajian rasa ingsun pujikna donga Rasul Rabbi ya Rahim rohani zat sifat ingsun temurun teko swarga badan ingsun pawayangan ora padha marang Nur Alif Purwa Purna ora malih. Pun manten ngoten ditutup dua kalimat syahadat. Jadi niku pengakuan diri ten ngersane zat ingkang murweng zat utawi pengakuan diri ten uripe niku wau. Dadi Allah niku urip ya Rasulullah niku nek wis lumaku utawa nglakoni niku Rasul. Nek wis nindakno urip niku wau jenenge Rasul. Iku kun fayakun nek wis iso kaya ngono mongko nek ngersakno dadi bakal dumadi. Mergo napa aku iki menungso bikun. Nek pikun karuan niku lali bener-bener lali mergo bikun menungso niki sok nglali. Ngoten lho. Eling niku lah nek ana musibah, nek ana musibah kan lali. Nggih, Pak. Nah, contohnya napa nek ana musibah ngaku Islam sembayange ya kopar kapiran, ngaku wong Jawa ya ora tau manekung. Ya, tapi begitu ana musibah ngaku-ngaku. Ya, saurunge waktune ditentokno wis adus resik. Ya, niku tegese aku iki menungso bikun. Kuniru lahu badan awakku kedadian awak sakujur iki perkara nur wah utawa nur zat utawa nur urip niku wau. Kawah diningsun iman kang sejati sak temene saben wong urip niku wis dibarengi iman kang suci mergi napa nalika ten jero alam kandung ibu niki wangsul tenaga malih ben penak ya. Mane temeriku pangeran dawuh alastu birabikum tangkleten roh sing badhe dipasang ten jasad niku wau jasad langsung mangsuli qala bala sahita
Ya apa sira wis ngerti yakin nek aku iki pangeranmu. Nah sinten sing taklet niku? Niku urip mergo roh. Ngoten ta. Lajeng jasad ngiyani. Nggih panjenengan menika pangeran kula. Mila saking sak menika kula tak syahadat dhateng panjenengan. Dadi sajate cara Islam nggih la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sak temene ora ana pangeran. Ya, amung sing ngandika tegese dununge urip lan Muhammad nek mengke kula lahir teng alam donya kula niki diwenangaken obah budidaya. Ngaten mergi nur kita nur Muhammad obahe niku lah sing kudu di sahadati kudu diyakini. Ngaten dadi gesang kita obah kita menika sedaya niku nur Muhammad. Ngaten. Kulo nane, kulo kali mas-mas ini kebangkit tiang dan Jakarta mereka. Setunggal niku ngaku, nih kulo pas tani ngaku Tuhan nih. Sakit niku manggil malaikat, sakit damel jin, terus penguasa laut kidul ke laut ler niku sakit beliau lukir gentosan. Oh, oke. Niku terus piyambake niku tugase terus niku jaga alam, Pak. Terus nek pun jam sekawan ngenten iki mung keliling. Ngoten. Lah ngoten niku pripun terus sing angka kalih piyambake niku ngaku satriya piningit. Bahwa ciri-ciri satriya piningit niku wonten teng gene badan kula ngoten. Nah, sakniki kan kuwata Pak. Terus mengatakan jenengan nanggapi kados mengatakan niku nek nggih, nek kula nanggapi ngeten, jenengan iki namung dituki basa sanepon ning ora iso mencerna. Nah, ngoten. Dados piyambakipun ngaku pangeran. Nggih. Muga-muga bener karepe dekne. Sing penting ora nyimpang lho nggih. Karepe dekne ta Pak. Nggih, nek ngaku pangeran mergo dekne sik urip. Nah, urip niki pangeran. Utawa tanda-tandane wonten pangeran niku. Lah muga-muga sing karep ngoten. Gene piyambake kok ngaku pangeran sing dimaksud pangeran-pangeran tiyang kathah niki. Nggih muga-muga di ngapura. Ngoten. Lek piyambake saged mahasiswa malaikat, setiap sedaya tiyang niku mahasiswa malaikat. Jadi mboten kok malaikat sing ngresa awak dhewe malah sing ngresa malaikat. Buktine napa? Nggih. Kula nek mun matur, Mas ra digeser, napa jenengan begegek teng mriku? Nah nek kula penting lah tak sawat gelas kok. Nah niku sing dimaksud ki mbak saged mahasiswa malaikat atau bisa mendatangkan malaikat. Nggih. Monggo diunjuk jenengan nglakoni ngunjuk berarti malaikat kula ngengken jenengan. Niku mbok menawi niku sing dikarepaken, tapi nek kiyambake ngaku malaikat sing dimaksud nggih muga-muga di ngapura mawon. Kula sak kanca diguyu, Pak. Nggih. Ceritane kan aneh-aneh. Nggih. Terus nek kepengin ngelukir sinten Nyi Roro Kidul. Nyi Kidul kali Dewi Lanjar. Nah, nggih. Kiyambake niku saged nglukir. Saged ngelukir. Niku nggih kira-kira nggih bener malih. Nek umpami niku penemune niku dekne bener. Tapi mengke nek dekne niki gak paham terus ngomong niku ya muga-muga sepuro kalih Nyi Roro Kidul. Nggih. Begini apa? Nyi Roro Kidul pada umumnya adalah kerajaan yang napa nggih? Sing ngreksa donya niku ta teng Segara Kidul. Nah napa kita niku morak-marik niki ya ora golek donya. Ya, terus nglukir kalih Dewi Lanjar. Dewi Lanjar sing teng niki Pati pundi? Mboten penguasa laut utara. Oh, laut utara. Nggih, sami mawon. Jenengan mlayu ten Banyuwangi kalian mlayu ten Tuban sami-sami mencari nafkah. Gitu. Nah, dua-duanya ini tokoh yang menguasai harta niku wau. Ngoten lah. Jadi mungkin mawon dia memakai bahasa isyarat, ya, atau bahasa sing jenengan harus menggali lebih dalam. Ngoten nggih saged ben jenengan tangket tentang bagaimana cara untuk mendatangkan malaikat sampai bisa diperintah niku. Nah, mungkin nek jabarane bener kados kula niku. Tapi nek jabarane keliru muga-muga di ngapura. Kula malah kanca malah kudu mlayu, Pak. Pak niki kan angka terakhir pertanyaan saking subscriber. Iki kedah dijawab oleh Pak Darno. Ini buatan kepaksa niki. Pak Darno
tak rapalan ilmu pengasihan. Lah wau lho pun kula waca niku kan lengkap. Niku sampun lengkap. Niku kan dereng kula udar sedaya kan nembe dugi awal jalan Rasulullah kun fayakun. Aku ki manusa bikun kunirul badan awakku kan nembe niku. Kawah diningsun iman sejati nembe dugi iman. Mula nek pun ngoten sira tangiya ingsun puji pengasihan rasa ingsun. Nek jenengan pengen diwelas asih tiyang nggih welas asih marang sepadha-padha to. Donga niku namung penentu, bukan penentu. Donga niku namung syariat. Nggih. Nggih. Sedaya kanton lakune. Nah, kanton lakune dia nek dia gak pernah ngasihi tiang tanpa melasi tiang kok kepengin diasihi ini pun di ngono lho. Bendina dikira selamatan. Ingsun pucikno. Jadi kalau terusno ingsun pucikno donga rasul. Lah donga rasul niku donga tingkah lakune awak dhewe iki lho, pola tingkahe. Nek penggaweanmu nyolong kok kepengin slamet niku ing pundi? Ngoten lho. Tapi nek jenengan sering bantu tiang, badhe enten tiang maling, tiang sing jenengan bantu semrap, jenengan gak sanggodak digodakno wong sing dibantu niku. Ngoten. Mulane Rabbi ya Rahim, duh Gusti, duh Pangeran ingkang Maha Welas Asih. Nggih, mau ingkang Maha Asih. Rabbi ya Rahim rohani zat sifat ingsun kula meniki tasik bleger menungso sing kanggonan sing ten ngene sifat sajroning sifat niki wonten zat dados menyuwun iki direksa jagat jasad niki aja sampai urip niku sing urip mlebeten urip kanistan. Rohani zat sifat ingsun rohani niku nggih jeroan iki niku nggih termasuk zat nggih sifat tumurun teka swarga nalika kula tasik mapan wonten guwa garbanipun niku. Nggih. Ora padha marang Nur Alif. Dadi gesang kula niki ora padha karo gesange zat utawa gesange pangeran. Nur Alif niku nur tunggal. Ning senajan ora padha ning kula saged ngrasakaken bilih urip kula menika wontenipun nur tunggal utawi Nur Alif niku. Mulane purna mulai lahir sampai pungkasan nggih kula niki ditegeraken tiyang sing mulya, sing welas asih, tiyang sing sempurna lah gesang niku wau. Mulane manten-manten nembe mlebeten syahadat. Nggih niku wau sing kula udaraken. Dadi ora perlu nggih donga pengasihan niku mawon diwaca. Sampun lengkap, Pak. Ya, sampun lengkap. Kangge napa mawon niku. Akhir yakin iso kun fayakun. Tapi carane nggih niku, lelakune sing apik. Sing apik niku tegese ora kudu nyepi ten kuburan, ora kudu nyepi ten ngene sepi mboten.